Kata-kata dino iki, Mas. Napa? Cagak radio. Saya jengking saya jero sing macul. Masuk. Untuk hari ini sedang panen telur rambat loh, gedene sak helm-helm. Regane 3,5. Sing ngersakno long. Bisa dicemeding. Enak endak umum iki. Oh, wis entuk sak ton. Gas telok iki. Gas telok kok sak padha. Cangkeme lho gitu. Iya, padha helm. Telone padha helm. Tak baleni meneh bola lho. Iki lho long sing iso dicemeding. Rasane jan istimewa. Sing kepengin ramban gratis tak telone tuku 3.500. Oke, bolo. Salam ketahanan pangan Indonesia. Yes.